sawangen. Lampu kaya ana sing mati siji. Alah, ngono dirembuk. Lah iya. Kaya ngene mang nandang as gejala kencing manis tadi. Mbak yo mesem merengut pedae apa? Susah pedae apa? Nyaraku tetepoke janji aja ewa aja tanpa tuwa nadyan aku kok tansih lain janji Selamat malam Mbak Nike. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet gitu. Nggih leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sing nduk kagem Bapak Siryadi. Oh nggih kagem Bapak Bapak Haji Siryadi. Bapak Haji Suryadi. Sriyadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah wau kula wau foto kalih. Wau Pak Tresno. Sanes Ibu Sriyadi. Sriyadi ketingale. Nggih. Tapi kalih Pak Sriyadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar saya juga tahu. Ah nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah yen wis cedhak rene gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Siryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mengke njenengan Saya akeh. nggih, dadi njenengan lenggah sik. Men Pak Siryadi karo Nduk Niken. Yen Pak Sriyadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing tuwake wis ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Kok cair yo padha wae. Tapi men suarane. Kok horo. Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Sriyadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kondang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh, Oh, semakin saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Gitu. Mas Sriyadi donganipun lare kang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 yo. Ngapa toh? Kok gondoli piye dilungi kok gondol? Aku dendam pokoke aku. Kok dendam? Jadi kira polos bocah iki. lah, kuwi 50.000 lagi apa? Ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Hah? Sampean ora sir ngowehi aku to. Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Iki mosok ya tega. Ayo. Mosok ya pira kuwi? 50 lho Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 pen kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil.
Sampe ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesunya gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keke. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kooperasi to, Oh, Mas. krungu kuwi operasi. Ati kok koperasi ki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Ya wis karep tak kei. Iya ya. Aku wis karep. Wes rasa ngono suwe kaya. Oh, aku anggur kepethuk niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Iya, Bayu. disalam salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Nggih ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Kok pertelon piye? Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah ning kene piye? Disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi hari ini malam hari ini untuk umum loh, Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh, Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh, Mas. jan hebat nek semene kok Nggih. wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Apa? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu didol? namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jin. Gitu. Oh, berarti ilang Mas lek ana Ora jine. ketok ya? Ora ketok lah Ketok, putih lho ora sing ketok. sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka jim ning jam. Ya, Oh, aku diarani kok kaya dukung to kae. Oh, sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jim kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora Nah, ngerti aku rak apa mau ya muni terus toh. Kamera sampean. drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper rumangsa ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah delok. Saiki perkara putu karo mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Ya. Nduk niken nembang Nyidam Sari, gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wes. Ning nggone banner iki uduk gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mleyan nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngersake foto Nggih. kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah ti Mas. Oh, kira. Kira. Kudune sing luwih enom to, Iya. Mas. Supaya panitia ora kleru Nah, ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niken gandrung Mas Gareng. Wis, Ayo. kuwi anggepen wolana sing bagus dhewe, ya ta. Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Oh, dicet. apa Piye? kurang gawean kok bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahayu, gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Nggih. Dawang bagus. Bapak jening hati.
Niken ki statusnya apa toh? Lah ya penyanyi waranggono lho. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang tuh gandrung ayu. Oh, arang-arang piye gadrungan karo Niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah, kok. Cai dia. Oh sehat tuh asam urat, asam lambung kok ya. Ayo, Rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ono sing mati siji. Lah, ngono dirembuk. Lah iya. Kaya ngene mang nandang as gejala kencing manis tadi. Ngene apa sing biasa? Joget yang biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku ki gareng di laboratorium. Di sini Ya sing penyakit kok. Ya sing gagah. Sing gagah. Aja koyo Iya, iya. Iya, aja dadi atimu. Saking senenge ngatiku polahku kaya ngono mah. Oh, nggih. Yuk ganti Mas Gareng sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Gareng digandeng. Nah, Jan, kaya putune ngeterke mbaning puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula. Kencing manis nek. Lah biane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit kok. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis. Dadema Nyawang kini nih kan. malas sana. Ken dituntun kan. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati. Lah ngopo ngerti miring-miringnya kok ora ya wedi to. Drama. Lah malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke serius. lek terus pamane zaman Gen Z apalagi nih zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut. Kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam apa ora? Ya Islam. Iya Islam ki maca syahadat ki yo ora nek salahe. Nek yo Malah aja terus mlebu. kaya wong mecati ngono to. Tutupno Yai. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. Besok kapan katekan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh, bagus ya. Bagus. Bagus. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing Jaladri. ing Jaladri. Paten kakean lagu dadi ora hafal ya. Apal? Lapal iki yo ngelingke wong kenane lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni. Ya kan ya. Lah iya, kono dhewe ya ora apal.
jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean kok. Wis ora kuat piye ta kek. Oh, mulane angger petuk, petal, petuk, putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti wong pira wae. Ora, yo urung jodone. Iki sih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas pira to Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek cedak karo wong lanang nggo semangat belajar. Iya. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, iki apik iki. Lah iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Keloro-loronen. Oh, alah ya. Yuk kan. Ya jam tari, yuk. Lanjut. Sok. Nyidam sari. Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Iki mumpung tak tes saiki. Kenapa? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh, Mas. Mau enggak? Operasi yo kuwi lha apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti- berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, Ya. heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep ini. niku genah wis sah, Kalau- tur aman. Nah, kalau tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya. Aku bangkit sari. Gom-gomino Mas Anggit. Wayangan Irama Seger.